biar dalam berisang buku membat bebet sak ujang aren gede iyan mentelung kadiyong lung bebasan dipecetake bumi sigar merapat gunung jumpruk setoro bakal asap apa maneh sabatake manungsa bakal ajur sak walang-walang bebasan bisa bedah kawah condro dibuka waroko roko sampoyo putra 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 Arisam memecacet lewat dengan sepecut minum apiat dalam arisam Gatrung bumi kapek tiga Anim bali dening para kadang putra kang bajak lenggah Mantri Kesasono Buson Rumampak Mantri Kesasono Pagelaran Jawa Waroko Roko Roko Sampoyo Putra Roko Sampoyo Putra menyambut saking Sasono Busan Rumampak Mantri Kesasono Pagelaran Aku berikan candraning dening para kadang putra marasa busana kaprajitan kadang kemebiara busana niku Cinandra saking Mandra jempleret candraning Cinandra kadang manuk singkatan lakinya berwalang bikin saking Sasono Pagelaran Jawa Rumampak Mantri Kesasono Pagelaran Aku berikan candraning dening para kadang putra kakak tinggal bagus semani cerdas terampil terginas sumber jajana cerdas bapak paling mandi sisaning kereta
Raka Sambaya Putra Alampai dening para kadang putra Handikeh Prabu Cinandra saking Pandhawa Cemara candrané Cinandra kadya lintang Pandharina Raka Sambaya Putra Alampai dening para kadang putra Handikeh Prabu Sami masuk busana prajurit kang kapino Bagus rupane kedas tampil terginas Cinandra saking Pandhawa Cemara candrané Cinandra kadya lintang Pandharina Raka Sambaya Putra Ketembak dijelasaken sastra pangriyasan candrané dening para kadang putra kang sami teh Prabu Rasa busana prajurit Cinandra saking Pandhawa Cemara candrané kadya daru Raka Sambaya Putra
Samaya Putra Rampandira Prabu Celek Sregi Katindaknya dening Prabu Celek Sregi reksa panjalo abekal tindaing prajurit Bantarangi sang pinanganten Dawa Prabu Joglono Simandoro ika tuku semaning jejuluk Dewi Sanggalang kaderek dening Prabu Celek Sregi ambekal tindaing prajurit Bantarangi kang mrikala semanten awontenaken arah-arah saking kono Bantarangi kang jemudel wonten ing Kutha Raja Gedhi benjing pidal kumurus saking Bantaraning negri ingkang palakasa ngapura pusananira lera surya wedalira saking saja nitya rasa madangi jagat kok mungok ning sak pucuk ing mukira marabatan sumiraga kana sorotin surya mega kelawan gunung ngaturaken dumateng para kadaksana budaya kakung dalah putri kang tansah bagya mulya menika kembaraken barisani dening para kadang putra kembaraken kudu kipang cacipun nektenem sak kembaran ingkang kembaraken prajurit saking Bantarangin prajurit Prabu Joglono Simandana kabigal dening Prabu Celek Sregi sak kembaran para mila kados mitiki prahipun imi kita sarga ngantaraken sugeng minara ingkang sekeca sugeng mirsani ngantos titipunanipun pagelaran kita saking paguyuban nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking Sambikala
ing wasana para tantamaraga sambeya putra lemaksana magita ing baris Bayak siap Siaga Sakasa, sakasa, esa, sakasa, esa, sakasa, esa. Turu mangsa rong iso nyenengke, tuntut urip enak ra kuat sanggane. Aku kaunan dadi ra ono gunane, jiwa sayang dadi ra penak atine. Jenengmu aku bingung ra karuan, biyen pacar saiki aku dadi mantan, dadi seksimu padungan pelaminan. Yo kesele aku dadi yen atiku ngomong rekreasi. Sedikit ambiar, ayo, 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 alasanku kecil, sampai jumpa, sampai sayang, aku rapi. Ayo dong. Udah esok, atur rupanya, tipis sesimu, Berseri ucap kokul kue rambut
prasmanan kelangan kowe aku oleh asul-asulan ya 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 tinggal lunga
yen trimo aku ra bakal lunga adoh iku paedahe apa yen ning kene ora kurang bondo donya mumpung durung kanggo rumah tanggane becik bali kumpul anak lan bojone sumuliring angin hamba turubuh suarane yen jinandra kadya bledhek mangsa ketiga anggawi grising jalma gawe kagete para kadang putra ingkang tasih lenggah wonten ing sasana pagelaran Jawi. Tumuju wonten ing kukusing dupa kang kemelun kang gandanya mangambar-ngambar. Dupa watara sadherenge sang Bapa Winaratos rasa mala nyaris lumangantar-antar uripe mangendeng-endeng kukusing bebasan sumunduling antariksa. Dupa ngepeki wonten ing sasana pagelaran agung menika ateges wonten kari sang Bapa ngundang pribandayangan tetekan genderuwo elo-elo Banaspati Hanamo gawe regenging swasana. Ari sang Bapa meminta maranugrahaning Gusti kang gawe pepesing kodrat sejatine rasa sakondo sak rasa sak jiwa sak raga kalis saking Sambikala.
bawana langgeng san puji marang ngarsaning Gusti kang gawe pepesih kodrat mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sampingo Raka Sampaya Putra Rakanya Prapanira yang jeng suki Kader kena Prabu Cewek Geger Gawe geger Projo Gede ngerangsang pinanganten Tapi Prabu Joglono Simandono Di kantung kusemaning aja juluk Dewi Soko Langit
Proponiro yang Celeng Senggi kaderek dening Prabu Celeng Gembel Roko Sampoyo Putro milahing sekaring pawala langgeng sun puji marang ngarsaning Gusti kang gawe pepesing kodrat mugi candraning dereng para kadang mitra sami kalih saking sambikala nuwun sewu kula nuwun sampurasun ingkang bau reksa alasuban Eyang Celeng Senggi Eyang Celeng Senggi kaderek dening Celeng Gembel tak jaluk tekamu tak jaluk tekamu jengkar saking papan dunungmu jengkar saking papan dunungmu tumuju wonten ing papan panggen moyang Eyang Celeng Senggi Prabu Celeng Gembel tak jaluk tekamu hadir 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 Eyang kang bau reksa alasuban panguwasa alasuban Eyang Celeng Senggi tak jaluk tekamu tak jaluk tekamu tumuju wonten ing papan panggen moyang Celeng Senggi Eyang Celeng Senggi hadir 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 jana kena Prabu Celeng Gembel Celeng Gembel tumuju wonten ing papan panggen tumuju wonten ing papan panggen Roko Sampoyo Putro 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 Eyang Celeng Senggi Eyang Celeng Senggi Prabu Celeng Gembel jengkar saking papan dunung moyang jengkar saking papan dunung moyang Celeng Senggi Roko Sampoyo Putro Putro
Ora bendo dikandani ora kena dikandani sabari ora kena disabar-sabari eyang jalan mesrong ora bakal kikir ora bakal mundur saja kah boy saking bilang
kang suwargi mila monggo samiti uri-uri maring lestari kabudayan Jawi Bunda Mariyati ingkang mandegan Bapa Gunawan minangka sasamuipun Raga Sambaya putra ingkang paringan asma ketampi asli Pak Depo Ibu Do Gusti kula nyuwun panganyoman dumateng kawula sak rombongan Raga Sambaya putra nindakake pakaryan menghibur para kadang pirsama Gusti ingkang maha murah ingkang tansah karasa paring bebungah kita tansah aja lali manembang nanging aja amung sak wiya-wiya Raga Sambaya putra Raga Sambaya putra alisa sambikala
desa mesem saja arep mundut-mundut agatku sintaniku alam gak pojok delik ana guri
trito yen duwe wong liya rusak atiku rusak mergo kowe sing gawe rusak ngomong apa anane yen kowe wis seneng karo kancaku dhewe Oke, kembali ucapan selamat siang menjelang sore untuk kawasan Tegowangi Pelemahan Kediri Jawa Timur yang tentunya dari keluarga besar RT Lolo. Oke, antarakan matur subhanallah banget satu kebahagiaan di momen kesempatan sore hari ini yang sangat luar biasa. turu ning dadane kepengin seneng rambute cagerno duglendi rasane keloro dadi lanyatane sun angen raina lagi sing leret uli son mimpi gregetan doa terus sediki keloron semanding rezeki
sing leren uleson iki gregetan dong terus kediki keloron semandeng masih ulian rindu murah bisa kakung dalah putri ingkang tansah minulya atur pasugatan aku kali gambarkan medalipun tari perang cari kang sampun dipentaraken dening para kadang putra mugi saged damel sampinipun saya ugi panglipane manapa ke bapak dalah ibu ingkang tah satu kinurmatan wonten medal menika atur pasugatan ingkang ketiga gambarkan medalipun Patih Pujaga Anom kang sinebut Bujang Ganong. Para mila kados wit pripun kita saking paguyuban ngaturaken sugeng pinara ingkang sakeca sugeng amirsani atas titipunanipun pagedharan buat katalemen kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sami kala atas titipunanipun pagedharan raga sami kita ngaturaken nuwun
Dumateng para kadang seno budaya kakung dalah putri ingkang tansah satu kinurmatan. Atur pasugatan angka 3 kebarkan medaripun Patih Pujangga Anom kang sinebut Bujang Ganong. Pramila kados pundi kiprahipun kita saking paguyuban ngaturaken sugeng minara ingkang sekeco sugeng mirsani ngantos titiponanipun pagelaran. Ayo kira bocah bagus timbang turu sore-sore swan ono pono roko. Iya. Kendang reok lemoknya titik dadandra Roko Samboyo Putro iya. Bijal saking sasono busana punika gambaraken Sang Patih Pujangga Anom. Iya sinebut Bujang Ganong. Bijal saking kutha Bantarangin. Tumuju wonten ing Praja Kedhiri. Dherekaken putusanipun Gustinipun Prabraja Kelana Sewandana. Ingkang badhe ngayomaken kusamaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit atmadanipun Prabu Kertanagara. Lampahe dening para senopati saking kutha Bantarangin. Iya. Gusti Patih kula ingkang sowan Gusti Patih kula sumanggaken sinuwun boten katalemen tindaya Patih Pujangga Anom kaderek dening Temenggung Anom Yudha tepi saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Kedhiri saklebetipun nglamar Kusamaning ayu Dewi Sangga Langit.
Ayo, tancap geger, bocah bagus. Engkang kathah para kayen raja saking negeri para manca, para menteri, para bupati nganti cacahe raja Sewanegara. Engkang gandrung ayunan kaliyan kusemaning ayu jejuluk Dewi Sogalangit. Mila Dewi Sogalangit gadhahi patemboyo. Sinten ta kemawon ingkang saged gadhahi tontonan ingkang nggih kemalaring jagat raya. Kemandeng bagi pikantuk kalian kesemaning ayu Dewi Sogalangit. Alam bailo dening para senopati kaderek dening Temenggung Anukhyuda. Hei ya oh oh Brojo Kelana Siwantana Cacet Caliwonda wontenaken arak-arakan saking kutha Bantarangin. Ingkang jumudhul wonten ing kutha Rajagedhi. Ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun kang sami tetrangga. Kang katingal mandheg payung, lampayung. Jaga
kok tenang. Gambaraken dening Patih Bujaganong Patih Bujaganong Iroko Samboyo putra mayung lo mandel saketawis sang ilangaken rasa sayang sinabi kegojekan sarono tetembangan Minggir persiapan ayo le wow ayo le latala yang ono wow ayo lo dadak leren takok bareng lho. Ayo, hui, pas, ya.
Ayo le. Iya. Awas. Oh ya. Persiapan. Alon-alon pokoke kelakon nggih glemet-glemet waton ing slamet. Tanjake kalem-kalem nggih. Es kono ae. Iya. Wis kek rasanya mangkono kek kreasine dewi-dewi wis jarno sak karepe ya. Persiapan. On. Tanjak geger. Ayo. 1 2 3. Woi. Ayo tepuk tangannya mana? Gilby saiki kena dijak atraksi deh. Gilby wis pinter saiki. Pinter ya, wis kena dijak atraksi. Kuwi nek mau program pirang dina bocah kuwi? Piye? Milih sapa? Milih kowe. Oh iya. Meng pas diganu lah digedhe karo kabel ta. Memang sing nyetir Gilby apa kabel? Sing nyetir. Hah. Sing nyetir ki Gilby lho. Oh Gilby ya. Ya aku nabrak Mbak Brigel iki. Aja layak nabrake rono. Ikatan seorang anak dan bapaknya kental. Iya, terus? Ayah, aku ambung Mbak Brigel. Langsung tembus. Ngono ya mbok lakoni kok. Ilmu kebatinan Mas Ari. Oh ya ilmu kebatinan. Ayah antara anak antara bapak. Terus Nalurne atine iki jan tenan nyatu. Nyatu ya nyatu nek barang elek ora sama nyatokne. Kaya jelelake iki gelem ning isor. Lah iki ning dhuwur kaya perangan karo bojone. Ya tenan. Ayo Bol, dilanjut. Iya. Pinter saiki Gilby, pinter saiki wes. Iya. Ayo Ger. Ayo Pak putrane dibantu Pak, Persiapan. Tanjak alon-alon Ger bocah bagus. Geremet waton ing slamet. Iya. Beh, lah madene nek mangkring kaya ning kali modele. Padakne mangkring ning kali ae. Iya. Ayo 4 sekawan ya. Iya. Awas. Iya. Ayo. Alon-alon Ger. Alon-alon pokoke kelakon. Gremet-gremet waton ing slamet Ger.
Ronggo Samyo Putra nyuwun donga pangestu. Ayo persiapan tepuk tangannya mana? Yo! Was, kecandol. Kecandol. On. Bu, kose kabel karo pupuk tugasnya durung mari. Kabel karo pupuk tugasnya durung mari. Tugasnya apa nah? Tugasku wakemu toh. Ya iya, kabel karo pupuk ning isor, ganti prigel sing ning dhuwur. Ngono. Ya iya kok. Ya, persiapan. Senenganku. Nah, Papong rasa melok bantu. Mbok Soprigel bantu, mang ora gelem bantu. Ngapunten Mas Bu. Rencangi banyol awak kula mboten penak. Iki mendino gak penak kapan penak. Ayo persiapan. Ya. Ayo Pak Prigel, unggaono kuwi bocah loro kuwi. Iya, wes. Oke. Ya, persiapan. Iya. Sik tebuk. Awakmu kok nang isor plora iki golek padikan apa to jane? Jep awakmu rung siap kok, nek wis siap kono ngadeg. Wis porong. Lah ngono. Nek awakmu siap kono ngadeg. Sepatune gak iso cepot, Mbak. Ayo, Mbak Prigel bantunan kek. Bantunanmu kek. Bel, gak nyapa to mbok cepot iki gak betah aku. Bel, kok malah mbok cepot. Bel. Kabel pupuk kok malah dicepot piye to jane? Aja mbok cepot. Aja kelabine tok, semboke barang lho dicepot. Wes. Bisik sik masih. Ya, hoi. Was. Bisik masih. Ngene kudu bisik awake kudu dibisik. Cak. Candak tali gocine ewu. Deng. Drosor. Bol, iki ngapa kok drosor iki? Kono cek bisik. Ya. Wong awake rene sing utuh iso kaya ngono. Ayo kek, Mbak Prigel bantuan kek ben mungkin ada. Out. Cakal tali gocine. Kok sik aku rong muni 1000 kok wis tuwa 1000 sing mbok 1000 sapa? Aku rong muni 1000. Malah gak sida atraksi kok gorong. Tidak gocine. Slenger pukul celeng. Dasar. Wong aku murung muni 1000 kok wis tuwa 1000. Kosik. Ya, wes ya, persiapan. Iya. Wes. Donga sing angel-angel gal we. Ayo. Donga sing angel-angel. Kira sajake musuhmu rada gegirisi iki. Rada ndek, Bul. Kok rada ndek, Bul? Kok rada ndek gak gayuk. Mbak Prigel gak gayuk rada ndek neh. Kabul rada ndek titik. Ah, wes sakmono. Kurang ndek Mbak Prigel. Kurang ndek. Ndek maneh. Wes. Lah kok ndek terus to? Ndek ora ngono, maksudnya ya sak separo terus munggah. Kuwi kok rambutmu rontok gini yang tenan. Ora. Ki mung relay piye to, Bu? Relay kuwi piye? Konsepe lah kenapa tak dong iki, Yuan? Mbak, sampean langsung munggah teng pundak kula kemawon. Mboten saking sirahe kula. Mergi entut digoyang.
Ndah nek entate wong ayu gak yo wong elek. Lah marai anu lho Mas Pupuk. Mangkane kuwi tak entekne ambune. Kaya baceman kodhok, baceman batang apa enek gak tapi wangi. Sampean ngertinya apa? Aku kok ngentut. Lah napa Mbak? Mergo raimu kloset. Lah dadah. Lah tenan to? Terah awake dhewe pedotan jumbleng kok, Bu. Saiki maju-majune jaman wis kloset. Kira-kira lah ya nyuwun sewu. Aku jarian kok kon munggah ning gone sampean apa ya iso. Jajal kowe sekali-kali iki. Sekali-kali sing mbok junjungi ateng. Ngono. Hah, kene. Ateng. Ateng. Wis ngendang aku. Wis ngendang gampang kene. Penak pangga kancane digarap. Medon. Gak profesional iki. Hah? Gak profesional. Tak pecat lho kok. Wah wis to. Wis bae. Wis dipecat. Ini, medon. Engko tak tambahi selawe. Tapi kira-kira Ateng wis dipecat bolak-balik ae. Kok angger grup sing enek atenge mesti bar. Mesti bar. Loh, yo kadang kakean kuluran ngono bar apa meneh. Ateng teko malah bar. Isi nok mendino. Dan ateng. Isi nok ra tutupan kresek. Lah ya ateng lho isi nek kaya Aku mendino. enggak. Aku kok iso to, Mas? Lah, bubar, tambahi selawe. Piye? Wis programan dhewe wong telu kono aku gak melu-melu. Engko nek salah aku mbok salahne. On. Miring rebul benakno bul. Dike munggah miring lho. Aku eman-eman kebayakmu, Mbak. Nengeng kabeh mau balik ya. Lancang kabeh. Kene bukan bugri mek kene daya ya. Kok disanglek malah resik ngono lho. Ayo, Mbak Miko tak warani dhisik. Wis gampang kok tak tukone multo kok. Wis to. Iya. Kata bae krim barang iki lho. Wes, ya. Lo. Kayak banturan kayak. Munggah ya munggah, matane ngapa tekan Didi? Wero apa ora? Wong munggah kok mripate ngene. Kowe nyala apa? Lah sampean kok yo ora to, Mbak? Mak mripatku ngene lho. Iya roh. Kok dinceng kowe. Lu dinceng. Lah kene lho, Teng. Ngene lho, Mbok. Wis genah kok gak ditutupi. Lah terus aku nutupi piye nek teblok kowe? Mamu lho, nak barang kaya ngene iki kudu ditutupi Mas Heri. Iya. Nah, tutup ana, Bul. Sembyongmu cepetan ki nutup, Bul. Sembyong. Iki cepetan. Nah, dicepot, ditutup. Nah, aja kowe sing mbok tutupi kono sing ditutupi. Ndang tutupno sing Tutup kono. Nah, iki cara wong kaya lagu Mas Heri. Nah, piye? Lagu Tali Kotang lho. Oh, ngono. Judule elek. Terus? Isine sing apik. Oh iya. Ya kok saraine piye to? Lah kok piye? Bul separuh badan. Karo badan. Lah ngono. Bahaya cakep mati. Ngene lho Pak Leri, jenenge wong ngandung iki wong gaya panggah teko ngisor. Lah malah nek teko ngisor ini kok gaya malah melunus. Orang nganduki Bul ditutupi, Bul. Lah separuh badan ngono. Ah, wis ditaleni mundur nyamburi. Lah ngono. Munggah, Bul. Kondi to, Bol? Malah kaya wong ados iki, Bol. Keri aja mbok esrek-esrek. Monik Yo, apa to jane? wong meteng umure 7 sasi kuwi lho, Bel. Wayahe tingkepan. Lah iki lho. Siap. Ayo. Bes. Nah, ngono. Kayak mikir
dresem kalau kek. Kek, Miki melok dresem kalau kek. Miki melok dresem kalau kek. Belum goda gandul kalau. Wis ben ngono engko nek bengok samaya-maya krungu ngono lho. Lho kaya dalange pokoke ngarep kono. Ya ya. Ya. Selesai. Hop. Cakep. Oke. Oh. Wes. Tali. Mike ketali kaya kabel bosok. Wes ngene Mbak Brigel. Kabel boclok. Iku lak diteruske. Ya. Awak dhewe sampai subuh iki gak mari-mari. Mergo sampean kangen karo aku ta Mas. Nggih. Lagi iki lho. Mbak Brigel mikir kerasa dicepot nek nyanyi model ngono ya. Ya. Pripun Mbak Brigel? Alhamdulillah sonten menika kula dan Rogo Samboyo saged sowan di hadapan warga Tegowangi nggih to? Tego Arum. Tego Arum. Heeh, dadi Kunjang Arum kuwi menika wangi. mlebet kunjang nggih. Pelemahan. Oh, Pleman nggih. Kabupaten Kediri, Ya, Mbak Brigel. Tuku roti ning Kediri ya, Mas. Oke. Mugi-mugi warga Tegowangi kathah rezeki. Amin. Amin. Ki awake dhewe sing nanggap RW Pemuda 03. Pemuda RW 03. Ono truwelu cacahe 7, Mas Bobo. Nggih, ya sumangga. Pemuda RW 3 semoga sukses selalu. Amin. Amin. Matur sembah nuwun mugi-mugi sedaya rezekine lancar. Iki aku yo ndek parikan lho Mbak Brigel. Piye, Mas? Tuku bolu Iya. karo tuku jamur. Cakep. Pemuda RW 03 panjang umur Allahumma. Amin. Iya golek-golek pas hari. Yo ngono kuwi. Iya. Wong lek cerdas yo ngono kuwi. Nggih Mbak Brigel pokoknya spontanitas. Iya, Apa sing kata-kata sing duweni? model-model ngono kan kata-kata singkat padat mudah dimengerti. siap, Tadi Mas. cacilik barang yo ro. Ngerti, ora kaken terwek-terwek ngoten. Iya. Saiki diparingi tembang Mas Pupu. Tembang Mas Kabul. Ayo. Kabul arep pantun Mas Bobo. Kabul badhe matur. Pantun arep pantun deh. Ora iki. Ya kok nyolo-nyolo. Ngono tandane Dewe ki melok-melok pantun lho nyapok ngejo-ngejo maju ki lho. Mundur. Ah ngono kok Kuwi jenenge serik karo iri. Menungsoe balik. Yo ngene lho Bu, ade wong loro wis suwi lho Bu. Nek gak iso ki ning guri, aja ning ngarep. Kowe iso apa gak? Iso. Dadi awakmu sing ngiri. Iso no. Lah mau padha gak isone kok engkel-engkelan. Nggih. Menika wonten Nggih, permintaan monggo Mbak aku. Brigel Napa Mbah Kong? menghibur masyarakat Tegowangi. Nyapa? Gak ora? Gak. Napa Mbah? Lagune napa Mbak? Jan gondrong kaya Sodik Monata ya Mas. Lagune napa Mbah? Rambutnya gondrong kayak Indra ya, Indra Bek ya. Mikirnya Lagune baterai napa ngono Mbah? kayak gitu. Hah? Hah? Cukup mesti jalan. Misiknya. Oh gelandangan. Yung. Kurang tak tambahin. Iya oke. Sing sini napa lagune? Nyapa to bene wong aku kademen lagune napa? Hah? Oke, Puspitanala ya. Oke. Puspitanala. Dipun layani mengke kabeh. Saiki aku arep nyanyi gak, aku ora arep nyanyi Puspitanala. Oke. Welas bareng kene Mas. Kelingan enggak? Welas bareng kene kelingan. Yo. Tapi apik kono bolne tadi sawang teko ngarep kok juru masak. Mosok Ala ngarep ya, guri kok Iya kok madhep rene kayak juru masak delok modele. guri mosok gak kompak. Kayak lho kayak juru masak to. Ya. Anu Iki jane nyanyi para masak Melo lho. proses ABG ta sing. Kok ngono? Apa iki?